saking droning puri ngagem busana kraton rina yakeng jayeng renteng kairing para emban dadi sinebok pratipati tumbak song-song maneng ayun bela dalah kemareng kula ingkang putra pun Rudrawati Dupapa Begawan Dewa Wisa kaparetine samangke sepo ing ngarsa patuko bapa Premban guru kula ingkang minulya Bapa Begawan Dewa Wisa kapur nyata wingking saking negari Gawa Barong kapur nyata kula pun Rudrawati sakwadyabala kula ndederek paduka Bapa Begawan Dewa Wisa cumandhak wonten Garing Astina tegesipun pacak baris dinten samangke kula lan paduka menika namung manggon wonten tapel wates Ngastina mila menika Bapa Premban minangka jejering siswa tuwuh tandha pitakon kepareng kula badhe matur kurangane ngapa negara Gawa Barong kurangane ngapa kamulyan ingkang kula raosaken wit babagan sugih bondo donya Mas Picis Raja Brana inten Jamrut lan Barlean lan gegayuhan ingkang bendina kula nggih hiburan ayuning wanita
kabeh sampun kula cakup. Wujuding tata kaprajan kula menika kagolong negara, kula menika kagolong negara ageng turya agung. Negara kula menika kagolong negara ayem, ya ana sing mastani negara ayom. Ning bocah iki nek cangkeme omboh iki ya mesti kok. Ping menapa kula kedah raya-raya nderek paduka Bapa Penemban Begawan Dewa Wisa cumandhuk mapanen garing asira menika kula kepareng kula cepadhong pangandika paduka Kanjeng Bapa Penemban Begawan Dewa Wisa. Rudra mati. Wonten dawuh Bapa. Lan kowe patih sapa? Kula pun patih Guru Marjo Angga Bapa Penemban. Ngene ya. Urip kuwi cara pitik ngono aja meng dadi jago ning kandhang. Ya. Pama kowe iki dadi jago nung aja ming jago kandhang. Tegese kowe kendelmu menggen ana negaramu dhewe wae. Bareng kowe tak jajah utawa kena diarani kowe tak ajak mubeng jagat banjur cilik atimu mingkus sing dadi pangrasamu. Kowe ngerti Prabu Duryudana ki sapa? Iki Ratu Sugih, iki Ratu Digdaya, iki Ratu sing diarani Nyakrawati Mbaudenda. Kuwi Prabu Duryudana. Ber bondo, ber bandu, nek wong nggone dhewe ngarani sugih mblegedu, ngono. Ning kuciwane Prabu Duryudana iki gampang katut kerem dening swasana kang ana kiwa tengene. Tegese gampang kena pengaruh. Seneng rubuh-rubuh gedang. Lah iki ngene, keparnyata Duryudana ki arep ratu Gung Binetara, arep ratu pinunjul ana negara Ngasina. Duryudana ki selawase dadi ratu ki atine mung goreh. Lho, dasaripun goreh mriku. Mung diayang-ayangi dening sing duwe negara Ngastina. Lho nyuwun pangapunten. Negara Ngastina mriku kagunganipun sinten? Nah iki mula kowe sregepa maca ngono. Kowe sregepa kulak pawarta adol pangrungu. Nyang apa to kok nganti sakyaene Prabu Duryudana ki dadi ratu kok tansah bingung bilunglungan. Ya merga pancen negara Ngastina ki yektine dudu neke Duryudana, ning kagungane para Pandhawa. Lho, monggo sak ngertos kula Pandhawa menika ratu negara Ngamarta. Pancen ngono, pancen ngono. Ning jane Ngastina ki darbek ing Pandhawa. Lah iki kok ngene. Aku arep mlebu ning laladan negara Ngastina kepanggih kelawan Prabu Duryudana. Tak ripiye aku rewa-rewa sabiyantu marang Prabu Duryudana piye carane supaya mateni Pandhawa. Duryudana ben marem tegese klilipe dilaki. Mengko nek wis Pandhawa mati, ya ora wurung Duryudana bakal bangun miturut marang apa kang dadi pangucap lan dawuhipun bapa. Lah ning kene iki lho, peranku penting ning kene iki. Nek wis Duryudana manut karo pun bapa, ibarate sapi wis kena tak keluh. Alon-alon Ngastina arep tak wehke kowe nggih kowe lah dalah. Wow. Wow. Mbah. Oh. Bapa bonjang kanjeng Winduwiyata mung lir gumampang maletik mantala kukusing sewa ulun amung lamat-lamat sedasa wateknya ilang wela dalah dados menangke negari Ngastina menika badhe paduka paringaken dhateng ing putra kula pun Prabu Rudrawati. Heeh. Kula lak sampun kagungan negara kula nggawa barong menika negara gedhe. Negaramu ki gedhe ning rumangsamu ngono lho.
Kowe iki dadi ratu sugih ning negaramu kono. Ning sugih iki mung rumangsamu wae. Ya. Mulai ngarep aja dadi jago kandang. Metuwa saka kurungan sok-sok, ya. Alon-alon ngestina tak weke kowe. Mula tak ripih cara alus kowe kudu mbiyantu marang pakartinipun bapa. Caranipun kula kedang kados pundi? Pacak baris. Manut pakartinipun bapa ngenteni dawuh saka pun bapa. Pun bapa tak ngadhep marang anak Prabu Duryudana luwih dhisik. Tak golek karti sampika Duracara piye carane supaya Prabu Duryudana iki engko manut karo pun bapa. Ya. Kowe wadya balamu preklampit brungkat kimpul waton lanang kuwasakno nyekel gaman. Para buta berduak sing manggon ing pagupaning warak aja nganti ana sing keri, nek perlu bedolen sak kabupatene. Budalna dina iki. Sawanci-wanci ana dawuh pun bapa. Ana isyarat saka pun bapa, kowe kudu tetep siaga. Mangkate jam pira? Engko budale jam pira? Mlumpuke nang endi? Kowe kudu siaga. Nggih, ngesang dawuh apa? Siaga Wadyabala. Sendika ngesaken dawuh sinuwun Prabu Rudramati. Nggih, apa? Yen ranten keparang kula nyuwun pamit madal pasilan. Mestuti pangandika paduka nyagaken para Wadyabala. Sang Manggala niti preksa Nyuwun pamit apa?
Budaya Agung Negara Ngasina sinebut Liman Benawi Gajahaya ya nagri Kuru Janggala ora senemuka kalamunta minangka bebukaning kandha mubaun garis 100 datan jangkep kalinajan 1000 datan pikantuk sedasa ingkang pindha negara Ngasina Tinarubasan guru kang jero tancepe dhuwur kukuse padhang jagate yada kuncarane Dasana Kri Panjang punjung pasir ukir jinawi gemah Aripakarta turta raharja Panjang dawa pocapane punjung luhur kawibane pasir samudra ukir gunung Dene negara Ngasina ngkurake pagunungan ngringaken pategilan kang sarta ngayunaken bandaran gedhe Kula sarwa subur kang nyandur jinawi sarwa murah kang tinuku gemah laing paing para dagang Surya Ratri datanana pedhote labet datanana kasang sayaning marga Aripakata para jalma manca ing sami katrem bali wisma padha jelapi pitabun suke tepung taritis papan miyar kating arupa awit saking arah harjaning praja Karta tebing parang mukara arja para kawuling padusunan padha ayem tentrem adine mungkul marang pangulahing tetanen. Ingon-ingon kebo sapi pitik iwen datanan ingkang cinancangan. Yen rahina padha aglaring pangon wanci bengi padha bali marang kandange dhewe-dhewe. Para mantri bupati padha wicaksana limpat ing kawruh rina pantaraning dalu. Tansah budidaya mrih luhuring Sri Naranata ing lenggahé dampar kencana negara Ngastina ya ing Gajahaya. Mboten ngomongake ing kanan kiring praja senajan to ing praja Mahapraja. Kathah ingkang sami sumuyutan karana bandayuda amung kayungyun mring pepoyaning kautamen. Bebasan ingkang celak sami mangklung kang kebe sami amentiyung. Saben rikala mangsa pasukan agung negara Ngastina sami asok blebekti glondhong pengareng-areng. Peni raja peni guru bakal guru dadi. Ingkang minangka tandha panungkul sinten to kegununganing Sang Prabu ing lenggahé dampar kencana. Menang dene ucapna juluk Sang Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana ya Sang Tri Pamangsa Kurupati Kurawa Indra Jaka Pitana Gendari Suta ya Sang Desta Rastratmaja
Rikala semana Sang Prabu Duryudana lagi nampi nenggih rawuhnya pandhita wingking saka negara Gua Barong ingkang watara kapranyata pinarcaya bakal sabiyantu marang Sang Prabu Duryudana. Tumenika ingkang peparab Sang Begawan Dewa Wisa ingkang lenggah mari keluyaya konjem ing bantala wedanane swanira mantri pangarsa pati wasisaning praja ya warangka nata negara Ngastina satring plasa jenar ya ing gendara desa ing asir Raden Arya Suman ya Patih Arya Sangkuni ya Sang Tri Gandalpati ya Sang Swela Putra sumambung rapeting muri ing montap mapaning maja ing pasukan agung ngeraken para nayaka praja kang padha marak hasiba swanira kadang kinasih Sang Nata Prabu Duryudana satring tirta tinalang ya ngumbul tinalang kasih Raden Arya Kartamarma ya Sang Panidi Praja warna-warna busanane Sang Prabu Duryudana ing Cinandra nganti kaya pandreng puspita. Mila kaya mangkono pangujias maring Indriya kalamunta dereng kawijil ing lesan. Srastinama Prabu Duryudana alon ngandikani Rada Yayi Werkudara
tawing nyok sinawung asat sekar sinuci ungyan Banowati Ibono mrem alangan sang no to Prabu Duryudana Sang Nata Duryudana Nuwun mangke temangke Gusti kula Kanjeng Sinuwun anak Prabu Duryudana keparenga ingkang paman nyuwun gunging samudra pangaksami langkung rumiyin labet sampun cumanraka hamunjuk atur ing ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun inggih menika magepokan kalian kawontenan mapan wonten Pasuwaken Agung Negari Ngastina menika kala wau ing atasipun bebasan kaya wiwit plethek ing surya nganti meh bedhug tengangih kata para nayaka praja ingkang sami seba sandhap padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun ning kaparnyata anggen paduka lenggah mapan ing dampar denta pinalipit ing kencana pinatik kang mawa rena asesemekan babut prang wedani miwah sinebaran sari-sari ginanda weda ing jebat kasturi kaparnyata paduka mboten kersa paring pangandika najan to namung saklemah ingkang satemah swasana ing kados mekaten menika kala wau solah bawa sloga paduka menika anggambarke yen to paduka sinuwun Prabu Duryudana dinten samangke nedeng goreh penggalihe nandang duh kita pramila saking menika nggih kepareng ingkang paman mecah swasana nyowanaken Brahmana linuwih
ingkang udakara trihari kepengker sampun pinanggih kalian paduka. Inggih menika Sang Premban Begawan Dewa Wisa pandhita ingkang kondang gentur tapanipun gedhe subratane mandi apa sing dadi dongane kang sarta kadunungan kasinungan kadigdayan lair lan batinipun. Inggih menika wingking saking negari Guwa Barong nenggih Sang Begawan Dewa Wisa. Ewadene trihari kepengker menika kala wau sampun rembakan kanthi cetha lan gamblang kula lan paduka miwah Sang Begawan Dewa Wisa tanpa wontenipun Kakang Durna. Yen to Begawan Dewa Wisa menika saguh madhangke swasana penggalih paduka, madhangake petenging penggalih paduka, ndadosaken swasana ilange klilit saka Ratu Ngastina Prabu Duryudana inggih menika sirnaning para Pandhawa nggih. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lerekin saning alis lumaresa gandrung sabarang kadulu Mukir moyak mayek sagung tias balewur Duari Sumitra Tanaya paranrek ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-ngara Hyang Sukma mangadini nuwih mugi mayungana panjenenganing ingsun Hyang Sukma mangadini nuwih mugi mayungana sagung dumadi paman Patih Harya Sangguni kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun yen pancen Bapa Begawan Dewa Wisa menika Bapa Begawan wingking saka Guwa Barong Sang Begawan Dewa Wisa menika saguh sabiyantu dhateng kula kaparnyata badhe kula tanting dinten samangke syukur yen to bisa madhangke swasana petenging penggalih Duryudana awit badhe kados menapa taunana windanana nganti besok kapan Duryudana ora bakal tentrem atine Duryudana ora bakal lega penggalih yen durung nyumurupi sirnane hadi-hadi kula para Pandhawa paman Senguni. Lah inggih menika nggih. Menika mila kula sawanaken ingkang minulya Bapa Begawan Dewa Wisa menika. Ingkang trihari kepengker sampun pinanggih kalian paduka ning rembakanipun namung grambyangan rikala semanten. Menika badhe dipun cethakaken, badhe dipun rembug kanthi permati. Mbok menawa menika mangke saged ndadosaken suka renaning penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Bapa Begawan Dewa Wisa. Wonten cawo nggih. Pangmaju lenggah jenandika kula kepengin ngertos. Piye carane sampeyan mateni Pandhawa? Nggih, nggih. Monggo, Premban. Amit sewu nggih anak Prabu. Lengendriya mangun kong
kanwanerimang ler leno tanapa kanen yen tan tulusa mengku sang Dyah Utama ong sang nata muda musang rere apa ong saderengipun keparenga ingkang bapa badhe munjuk atur nggih anak Prabu Duryudana nggih Bapa Begawan Dewa Wisa kadosa pundi ngeten nggih pancen bola-bali kula nika najan urung srawung kalian Kurawa kula dereng nate sabejagong dangu kalian Paduka anak Prabu kejawi namung trihari kepengker kemawon namung lap-lapan ngoten tegesipun lek jagongan menika mboten suwe cara ibarate wong golek iwak niku aja nganti butek banyune ning kena iwake ngoten niki ngeten nggih pancen kula ngertos Pandhawa menika satru mungking cangklakan tumrap Paduka musuh buyut jengandika anak Prabu Duryudana mila Sengkuni nate matur wis marambah-rambah makaping-kaping akeh brahmana akeh wong sekti sabiyantu dhateng sampeyan inggih menika badhe mateni Pandhawa ora nate kasembadan isine mung gagar wigar tanpa karya lah niku mboten kok merga digdayane Pandhawa mboten ora kok merga saka sektine para Pandhawa niku nggih mboten ning merga bodhone sing padha mbudidaya. Perang niku sok kala mangsa ya kenek-kenek mawon. Adoh sing balung, uleting kulit niku keneng-keneng mawon. Ning kedah dipun tata kanthi becik, orang mung ngangge akal, ning sok kala mangsa nganggo akal uga disratani kalian wujuding lantiping pamikir tegese ngangge akal ngoten lho. Nyuwun pangapunten, Pandhawa menika wong digdaya kabeh lho Pemban. Ingkang nami Werkudara niku panenggak Pandhawa gedhe dhuwur, gagah prakosa. Niku godhek wok Simbarjaja sekti mandraguna. Wah niku Werkudara, duwe kuku Pancanaka, landhepe 7 penyukur. Ha kok panjenengan badhe merjaya dhateng Werkudara niku? Ha nek iya nek mboten kuwalik, ha nek lakone kuwalik. Sampeyan arep nantang Werkudara Rara kenek kuku gulu sampeyan. Apa ya ora kelakon jenat sampeyan mangke? Jenat ndasmu kuwi kaya wong perange urung kok wis jenat-jenatne wong gerang kowe iki. Ngene ya Sengkuni. Perang kuwi ngangge kadigdayan kenek. Ning ya kudu nganggo teori, ngono. Mula wong urip ning alam donya ki diwehi pikiran, diweni utek ki digawe. Kondhange pawarta sing tak rungu Kurawa ki ora tau ngangge pamikir, mung gruduk-gruduk ngalor kabeh. Gruduk-gruduk ngidul kabeh. Mula perang ya ora tau menang selawase urip Kurawa kuwi. Niki ngeten nggih. Kula jarwani, kula critani mangrungokke niki mengki nek penjan anak Prabu Duryudana lan Kurawa bangun miturut dhateng aturipun pun bapa. Kula pesekke, sesuk-esuk sampeyan marem. Pandhawa bakal mati wonten tangan kula. Ngoten. Pandhawa bakal mati ana tangane wong gerang daplok kempong pira jambulwanen kaya Begawan Dewa Wisa nggih bapa berbal. Menapa saestu berbal? Titenono Sengkuni. Wala taala. Ana wanita kaya wanita
pindha kumbang adaping pawang suswanging ngendi nggone miwah gyaliying kangkung tapake kuntul ngalayang Napa saestu saged kula jagake dawuh pangandika paduka sayujeng andika Bapa Begawan Dewa Wisa. Kula menika selawase urip kuwi tau nglakoni apa wae. Sing dereng kula lakoni niku menggur ngapusi. Kula ki ngapusi niku mboten purun kula niku. Ning liyane kula tau nglakoni kabeh. Pancen urip kula niku pun tuwa. Nah niki ngeten nggih. Anane Pandhawa menika kegolong wong sekti mandraguna, anane Pandhawa niku kegolong wong beja, anane Pandhawa menika dadi satriya kang sekti mandraguna digdaya nglana dikara jayeng palugon niku ora merga saka ampuhe Pandhawa. Sampeyan kudu roh sapa sing ning mburine Pandhawa. Lha ngoten. Yen to Paduka kersa menggalih Pandhawa ki anane sugih kamulyan, Pandhawa anane sugih wujuding kabejan menika ya pancen ana sing momong. Lah sing momong Pandhawa sapa? Sing momong Pandha niku inggih menika lurah ingkang mapan ing Karangadempel, inggih menika pun Semar Badranaya. Ngoten lho. Mula Pandhawa ki nacek sasamining titah ditresnani dening para dewa. Niku ora merga Pandhawane, ning merga pintere Semar niki. Ngoten. Mula syarate supaya iso kasembadan Pandhawa mati ibarate ya kudu Kurawa iso mateni Semar luwih dhisik. Nek Semar mpun mati niki mengke gampil. Bebasan suwe mijet wae ngranti mateni Pandhawa niku. Nyuwun pangapunten. Semar menika ngarep muni mesem ning kamar. Oh mboten. Gak gosek ya. Semar menika kegolong dewa pengawak manungsa, menungsa umur dewa. Mateni Pandhawa kemon kangelan kok. Arep mateni Semar ki sok kapan kelakone. Kangelan ki nek Kurawa. Ha nek kowe ora ngerti aku kok. Aku ki apa-apa iso lah aku ki. Kepepet aku nembang ya iso najan aku pendhita. Kepepet aku pranata cara ya apik. Najan aku pendhita. Kepepet aku ndagel ya wasis. Ngono pancen sak ora-orane kepepet neh. Aku ki mendhita ya iso. Mula dina iki ora usah kuwatir. Waton Begawan Dewa Wisa Saguh. Semar mati, Semar bakal mati. Mangpasake dhateng kula. Ngastina wonten senapatinipun nek ora sadinggih, senapati Ngastina ora sadinggih. Kurawa barang wis ora usah melu niku nggih ngentek-enteki jatah ning tengah dalan. Men dirampung kalian anak-anak kula saka negara Guwa Barong. Waton Paduka pasrah dhateng kula. Bapa Penemban Semar Patenana kula saguh merjaya Semar anak Prabu Duryudana. Paman semuni. Pripun paman? Mboten wonten awonipun. Percaya langkung rumiyin nggih. Mbok menawa menika dadi sarana jayaning Kurawa, patining Pandhawa sadurunge Bratayuda Baladala. Ing bokor kencanane ya sagad Dewa Bathara ya sagad pangestu ngoro Bapa Begawan Dewa Wisa nuwun wonten dawuh nggih yen pancen dawuh Cinandika tartamtu kados praten dinten samangke saguh sabiyantu dhateng Duryudana munah satruning Kurawa inggih menika kadang-kadang kula para Pandhawa sisan gawe mangsa barang kula pasrahaken dhateng Cinandika
yen pancen Kurawa dinten samangke ora kena tumandang gawe sedaya pakaryan merjaya dhateng Semar Badranaya merjaya dhateng para Pandhawa kula pasrahaken Bapa Begawan Dewa Wisa yen to paduka saged damel pejahing Pandhawa ora esuk ora sore ora awan ora bengi paduka badhe kula kukuhke dadi pandhita wonten negara Ngastina. Matur suwun. Niki ngeten nggih, Nger. Sasampunipun kabeh sampun paduka pasrahaken dhateng ingkang Bapa, nyuwun pangapunten. Wiwit dinten samangke kula pinasrahan merjaya dhateng Pandhawa sawetahipun. Ning kudu kula wiwiti mateni Semar luwih dhisik. Sebab sing mayungi Pandhawa niku ya Semar Badranaya niki. Sing mayungi Pandhawa niku enten loro jane. Siji Semar, sijine Kresna. Badhe kula tumpes siji mbaka siji. Mangke nek Semar mpun mati, Kresna mpun mati, Pandhawa bakal kula tugel gulune. Yen Pandhawa wis mati, kula nderek dhateng paduka. Begawan Dewa Wisa ora golek pamrih, kula ora butuh apa-apa. Paduka nyuwun menapa badhe kula sembadani, nyuwun derajat pangkat, nyuwun wujuding bandha donya badhe kula pinanggani. Waton isa mateni Pandhawa. Nggih, kula mboten nyuwun napa-napa. Nek enek matine Pandhawa, enek mulya jengandika anak Prabu Duryudana, Dewa Wisa ora njaluk apa-apa. Kula mung njaluk rokok rong pat mawon. Badhe kula nggih kedul-kedul nek isuk. Mila menika nyuwun pangapunten, dinten samangke ora ketang colok lintang obor bulan rambatan pundak. Kula tak nyuwun pamit. Semar kula tugele gulune kangge srana. Patine Pandhawa nggih para dalah bobo. Matur kowe panuwun ingkang tanpa pindhan Bapa Begawan Dewa Wisa. Selawase kula tepung pandhita ora kaya jengandika. Bola-bali kula ngrembug patine Pandhawa dhateng Bapa Durna. Ing nyatane ora nate sarujuk. Ing sareng dinten samangke Bapa Begawan Dewa Wisa saguh minangkani panyuwun kula. Badhe kula junjung minangka dados guru kula. Badhe kula junjung minangka dadi pandhita, maha pandhita wonten Ngastina. Nggih, perkawis nika gampil. Kula tak nyuwun pamit. Sing baku Semar ajeng kula pateni, Pandhawa kula pateni. Monggo sembah bekti kula ing dereng Bapa Begawan Dewa Wisa. Gondang ganjing
premban ingkang adawuh. Nggih anak Prabu Duryudana nggih. Padhan raos ing manah kula. Kaya kepapak obor sewu ing wanci pangklong. Demi mulat kula nampi dawuh saka Bapa Begawan Dewa Wisa. Ingkang saguh bakal merjaya Pandhawa lumantar merjaya Semar Badranaya. Nggih. Kados-kados menika kenging dipun nalar. Muga-muga rawuh Begawan Dewa Wisa menika ndadekke kabukane kamulyaning para Kurawa. Awit pendhita ora kaya niki ora njaluk werna-werna. Beda Kakang Prembandurna. Angger diutus iki syarate kudu ngene, engko kudu ngene, terus engko ning kono kudu ngene. Niki mboten duwe syarat babar pisan. Sing baku anak Prabu Duryudana marem penggalihe merga Pandhawa mati. Pun kula nyuwun dawuh katrangan saking Paduka kados pundi menawi ngedah ingkang paman lampahi nggih anak Prabu Duryudana bapak suwuni. Aja nganti kaya bocah cilik ngiras pantes mbubarke kang padha gantung sibuk. Sira paman sekuli tak parengke metu njaba. Tutna laku jantrane Bapa Begawan Dewa Wisa lan wadya balane. Nggone kapur nyata bakal miwiti nugel gulune Kakang Semar Badranaya. Kawula nuwun nggih mangesaken dawuh. Menawi mekaten prasta dawuh timbalan paduka kepara nyata ingkang paman nyuwun pamit madal pasilan. Najan kula ugi nyuwun pamit madal pasilan Kanjeng Koko Prabu Kartomarma derekna paman suni. Kaya wis ora ana dawuh malih. Kapara nyata kundure Bapa Begawan Dewa Wisa saka Karang Kadempel lan Ngamarta. Kula ming kepingin weruh gelar layare Bapa Premban Dewa Wisa.
Nduk. Iya, Yung. Kene. Melek yang ini kok. Iya, Yung. Yo! Rrr. Awe rada suwe kabar pisan ora krungu kabare sajae rada lalen wong tansah dadi impen yen dan lagi mari kangen muga-muga tansah tekan atiku dadi kangen amolane rokan tajem mari kangen mulat sira netra tajem dan yo jebul kae kata anti-anti wis rada suwe Nan apa lalen among tansah dadi impen emerati mari kangen mari kangen Anti wis teko mrene awe rada suwe kabar pisan ora krungu kabare sajae rada lalen among tansah dadi impen mari kangen muga-muga tansah tekan atiku dadi kangen amolane rokan tajem mari kangen mulat sira netra tajem dan alhamdulillah ya tembang mari kangen